Camat Sidoarjo nuniji putranipun Bapak Tri Tiang Moko SSTP ingkang pantes kinurmatan panjenenganipun Bapak dan Ramil 17 Sidoarjo panjenenganipun Bapak Kapten CPM Suparni ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kapolsek Sidoarjo panjenenganipun Bapak Ibtu Suyoto SH ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Sekcam Kecamatan Sidoarjo panjenenganipun Bapak Sukadri SPIP MM ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan Tailoko panjenenganipun Bapak Supriyono Esos ingkang mangka Songsong Agung Wewengkon Kelurahan Tailoko ugi ingkang kula hormati kinanggung panjenenganipun Ki Dalan Ki Heri Sakrun Kusumo Esen ingkang izin saking isi Surakarta kanthi ningrat ingkang tuhu bagya mulya Bapak Ibu tamu undangan ingkang tansah winengku ing Suka Basuki Bapak Ibu keluarga ageng RW 03 lingkungan Tailoko Sumarambah Kadang Perdo Tumarno Nuninggi Karang Taruna Bimantara Kalokan ingkang satu bagya mulya saderengipun kawula ngaturaken minangkani dawuh saking panjenenganipun Bapak Ketua RW 03 saha panitia penyelenggara bersih dusun lingkungan Tailoko ugi manayu bagyo warsa enggal setunggal Muharram 1400 kawan doso wolu Hijriah lakon rumiyin semoga tansah kula derekaken ngaturaken raos puji miwah syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi mumel lafaz bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat sarta salam monggo tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi syafaat saha pitulunganipun saking kepareng kita tapi wonten ing yaumil qiyamah amin Allahumma para tamu Kampung Semana Putri ingkang pinanggul ing Suka Basuki ing niki mriki kepareng kawula ngaturaken rakaman adicara bersih dusun lingkungan Tailoko RW 03 nuninggi adicara ingkang sepisan pambuka adicara ingkang paling nuninggi sambutan adicara ingkang ketiga nuninggi rom tinampi tokoh wayang wondene adicara ingkang angka sekawan nuninggi pagelaran ringkit Matsutal sedalu nadas kalajengaken Murwakala ingkang kepareng dipun medhar dening Ki-Dalan Heri Sakrun Kusumo Sarjana mekaten menggah kula terus adicara bersih dusun ing dalu punika adicara ingkang sepisan inggih pambuka kanthi pambuka monggo sesarengan kita waos umul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah.
Boleh.